Nalika semono datang carane kandhang kanggo nanci balang. Napa saking tindak Durjana Jeti. Sedaya sami sae-sae kok kapiya karya undure musa bangsa Langgari. Lasih ketolong kang dados gedunungane Kadipaten Langgari. Yo menika anane Adipati Brojonegoro. Madan lapas suka biling butuh gede berbudi bola solo bangun angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawruh kang samya bangsa lanjane negari ben angayomi dateng saking sapadha-padha bangun angaosi dateng asanes ugi labane samangka sangat dipati paring duka kaluwen paring sandang wong kawudan paring banyu wong kasatan paring kudung wong panasan asup payu wong udanan suka teken wong kawunon kang sarta mulyake wong sakit pinarusukan prihatin yeto pinumpul labane ratu yaring Jajanegari nagyan sanate datang ana kedoting sing kang mowen kawi ujung bisa duka sama Adipati keparang bios nangking beku oyong bung Kadipaten luhur dampar bentok dari kencoro nangking warna lemet bambu perang pedani grondo tidur jebat kasuri sirobaran sari-sari tanpa bandang kanan kiri Ungas badani sangoto angin beki ing pasragan langsung utawa ingkang paling caket angarso lenggah pabuku amaliku buka bentok demi Pratiwi tubuh menika piswanipun ingkang rayi kang Prasirat Den Brojo Musti ingkang caket piswani samangka ing rayi minasih Pragil Prenggondani ingkang aran Raden Kala Gendana Raden Brojo Musti mengerahkan ngerayi Raden Brojo Lamatan Nadyan boten kabyarsa Penggaipun Brojo Lamatan mengerahkan ngerayi sak kembaran inggih menika Raden Brojo Wingalpa satya kembar warnane turta lipat ing kawung terus yang pantaran kanggo jenengan ring Sanggata kesaben piswane kala kayakan raja abrak-abrak panjaya samudra kopi panika warna busanane para wadya timun saking mandra ngabdi Pandrai Puspita Rewono samangka mangko samangka sadar sabdo wadya kang caos hormat yonabu gendi kabeh ibu bilar udah para wadya kang sabya para sedo sida perata jule masyarakat awon angrantos pangandikane sang Adipati Brojonegoro mambono pangudas suarane wong dereng kawijining lisan
Sritinon ing pasilagan Busana sutra maneka warna Bagus pinter Udyono yang panjang sarwo romo langgeng manik roro Woto Wono Obrol rabano kang sumirat Kumenare Tejolwaran Lebih Lapsi siring Tadi Wimbung kegondong Kajuping automando Saparan ngambar unggas Nembok ijuning pasilakan Adiku Yai Brojo Musti sakwise munggu kang prayoga raja prakangan kepala asanipun kakang Yai Brojo Musti Iyo kakang Brojo Dento Ando pamujini kakang Brojo Dento rawas ala sawijopo Bektiku katun kakang Brojo Dento Yurato liwat pengestu utama rono Brojo Musti tak cancang bujai weni mugi dadosake jejimat kakang Yai Brojo Lamatan Prayogano anggon musuhan Brojo Lamatan Iswaki dawuhku kakang Brojo Dento Nai dalam saksamunipun ngelahi Brojo Lamatan ngaturaken sembah pambekti sadi wujud kakang Brojo Dento Brojo Lamatan tidak topo walau bedono becik ratamu Atur panujini kakek Brojo Dento selamat kan suatu
begitu kacil ya kan adikku bocah bagus ya tak apa ora liwat pangestune pun kakak Tampanono tak topeng kanan loro tak pundi ana ing lambut muga dadi jimat kan yo dari bojo Gusti kakak bojo bento dawu sabunipun kakang njaluk pangapura randhat anggonku paring pambagyajo lawan sira sadyaniku bojo kabeh kakang bojo bento yo kakang ora dadi boyo pangapa ora apa-apa Gandeng aku kalau kakek bojo iki wis sungguh ana ing kamu mulai gak paling jauh malah ajimu iki lho kan apa sebabe kakang iki waktu iki kakang liwung lah jamu kan aku bakal ngilingake kalto lan ibu pekan dadi dawuhe kakang Brojo Bento mangkono kan Andrai Kang Puspitoro kasih samirono kami sekar gantu nas gandanyo kawera senane dino Yai Brojo Musti lan kowe para gendana padha Yai Brojo Lamatan. Ingkang karya petenge rasaku ora ana liya awit saka banget. Anggonku bingung nggayake lakon kang wis tumempuh ing negara Pringgondani. Para dene ora saya manggap nanging malah saya gawe runtak jroning pikir. Awak dhewe kudu ngluhurake asmane wong tuwa nami kudu telung lawan paprentahe negara kang dicekel dening tubuh sing mungsuh dalan apa to sababe kakang ganti pangrasa kang kaya mangkono monggo sajroning rasaku Pringgondani iki tan prabéda nalika jaman Rama Prabu Trembuka kang jumeneng nata Dukluhur iya kan bener kan kuwi bedane yen saiki iki lho Trembuka lan Kakang Aliba wis ulah ana kakalone wis mandi ngono ing tempat suci wis kepenak papane kan awake dhewe sakadang kudu lega lila nampa apa pestene kodrat yen to pancen kudu kaya ngene dalan kang ditempuh dening Rama Prabu Trembuka lan Kakang Aliba awitane bebasan iki daring ati kan bisa bedah utane peci
budidayane menungsa iki gak bisa ngowahi dari sing kakuwasa kan Brojo Gento Mula Brojo Gento iki weksa bingung ing antarane kudu nuruti rasa tantri aku awit sedari Kanjeng Rama lan uga Kakang Aribo utawa ngebuti Kakang Waripi kang saiki wis mangun bebrayan lawan darah Gestina ora luput kan ora luput apa kang dadi pangandikane Kakang Brojo Gento nanging Kakang miturut pamawase Brojo Musti luwih becik nyengkuyung anane sing Gatotkaca anggere bakal bangun praja Pringgondani iki Kang awit kekarepane iku mau tertentu uga bisa saka kersane Mbak Iwaribi minangka ibune Gatotkaca kang mula bukane uga saka bumi Pringgondani yo yai agurmu itu uga bener ana benere kala Bendana tumrap panemu iki ngene yo Kak anane lelakonku ya kudu dilakoni awake dhewe iki kudu rila gawa nama kasunyatan nadyan lara dikaya apa senajan pahit kuwi nasa iki kudu duweni ati kang jembal kanggo napa lakon kang wis kawuli istilahe jaman saya iki apa kang berdamai dengan masa lalu pancen sing jenenge kelangan ku nyakitkan apa meneh kelangan wong wedok jane Mila kudu sing tata, kudu sing tangguh. Lan tangguh nanggone ngadepi kahanan. Yen wis kaya ngono kuwi samengko ayo to padha nyawiji glebayang dekat manunggal ing lasa mulih kasebagane sedya Kang belcaru kita teguh belcelai kita lucu ngono ya Kang pancen bener aku ya diku sakarone Brojo Lamatan Braturapa waduh Kakang menawi kengrayipun Brojo Lamatan menika derek wonten ringking kemawon dasaripun kengrayu menika boten saged menapa-menapa pun kula derek dawuhipun Kakang Adipati derek pengarep iya ing atase kados kula menika namung nyekeli Rama Kenong wae bubrake sapaku ora apa-apa sami iku amung bener tumrap pribadimu dudu bener tumrape wong akeh utamane perlagan Brojo lamun lakon Gatotkaca bangun Pringgondani ing samengko bakal sengguh dening kawula alamun kadang Brojo kuwi wegah keluarga kaya Sundit kelangan Progolan Gondo agen musik titik kanggo bangun praja lan mangerti ya di sejati aku dijogo pangreksa kawibawane para kadang bojo sing saka pangrasaku kalungguhan iki wis dilangkahi dening Gatotkaca miturut petungku yen to digelar digulung ing tata gelar Gatotkaca bangun praja Pringgondani iki bener nanging menawa disawang saka tuna lan batine samengko badine sandang Gatotkaca dhewe tunane sinandang dening Brojo Gento kudune sakadang kabehan lho sik kakang sik kakang Brojo Gento kuwi penganggen
yen anakku sing Gatot ki wis kumawani nglangkai ajeke para kandhang bojo ki kepiye to Kang kepiye kakakmu duweni niat sing apik Gatot Kaca ki duwe niat sing apik lan kalem sing becik Kang kok Gatot kuwi wis talen nembung malah palike kabeh yen wis kaya ngono wis bener apa sing ditindakake karo Gatot Kaca kuwi kan tegese Gatot Kaca kuwi ora ninggal-ninggal wong tuwa lan isih diajeni lan diluhurake iki mula saiki aja duweni penganggep sing kaya mangkono ya Kang kayata para kandhang braja kuwi uga durung sembada manggon praja lan samangka bakal dicakala dening para kawula mula aja isin ya Kang aja isin yen kakang kuwi kudu bebatu lawan kasih sing Gatot Kaca Kang Sigo bolongan kumingat Pracaposamyo medali katen ilating kota kayu agung nangucan niti pinjang sangat di medali Madino Sosok kopi terbuka simoragi pasti jonggo dan danyo anggap boyo cukup orang berdono aku ini duduk bocah sing kudu mbok ulang kanggo wejah karena ada mungkin bebasan kebak sakran jangkoplan siji merapang ono kandang buku landar candi Boyento bisa ngelorot lah condong kawan panemune kakakmu Brojo Gento tak lilangi sumingkir saka harapanku tinimbang nyepet-nyepet mripat lanjut ucapmu tekan landep karena hati-hatimu kaya digagas panemune kakak Gento sejatine ya bener kanggomu dhewe kan banjur apa gunane kakak njaluk panemu malah kandhang blaja iki kae yen ora luwung gegeki malah panemune dhewe tegese lembung iki mung durung matuk lembung iki durung gatuk Kang lah kok kakak banjur kawet ucapan kaya ngene lho tekan ora ayo dilembung meneh kasupaya antuk lembung sing gumolong antarane wong kandhang gereja Kang oh ayo bakune wektu iki kabeh manut marang Brojo Gento sing bandar lawan panemune lan dawuhe Brojo Gento bakal singkirake saka harapanku mula aja gawe dugane Brojo Gento kala bendono dan kula tak iman maruta lawan Brojo Gento mumpung aku durung tegel aku lah cetahe kene dede-dede iki beguguk cowacon kok kata bawa walan ape pinutul becek tak kayepu gak kayepu aku ora melu cawe-cawe lan melu malah kakak Brojo Gento becek aku tak ora nyawang lakon apa sing bakal nemahi prengge dari mengke Kang sepisan meneh
jerengan kupingku ngono sing kaki cetok. Aku tetep bakal bangkalake kekarepane Gatotkaca bangun prenggodane. Lamun to kowe arep ndumbani Gatotkaca kuwi ora dadi boyo pangopo. Nanging kowe kudu minggat saka papan kene lan jaluk yen aku tegel marang kowe kala bendana. Aku janji mari sing kaya ngono to, Kang. Apa wae rene marang pilenge bawulahe Prabu Lawan Telengguku duke biyen, Kang. Rasa kakean gunung kang tanpa gunung. Becik saiki kowe minggato. Aku sumpit. Aku wegah marang prasudi marang panengone wong kang kaya kowe. Kala bedono. Senajan kowe duweni kalunggan apik panggraitamu. Kang sejatine Brojo Denta isin duweni sedulur cacat. Sing cacat magane lan wujute kaya kowe kala bedono. Kakak Brojo Denta Lanjut ucapku lanjut maksudku satemane aku dikau cokak banget kali tatune adiku kala bendana ya aku lumasane aku ki wong ala aku wong elek lupaku kaya leting pleketak kaya simul ya men wis pangandikamu sing kaya ngono kok dadi akeh tatu atiku Kang, tatu atine kaya benjejer. Wis ben. Saiki hari liya dalan siji. Kowe bakal nyengkuyung marang kakangmu Brojo Denta ora. Yen aku nyengkuyung kakek Brojo Denta awan-awan anggone kedatangan. Yen aku ora gelem manungkul ora nyengkuyung marang kakek Brojo Denta. Aku Brojo Denta ilang-ilangan dok siji. Becik minggat saka Pemalang. Tak ketuke telung kedheping netraku. Ora minggat saka arah tapuk paedon pecah galuh. Aduh tak mari minggat. Kakang Brojo Denta wis ben bojo mesti lungane sikara bendana kaya susah kok penggalih ora usah kok gagas babone tetep kencengno tekadmu kanggo sampeyantu pun kakang bangkarake lan ngabarake Gatotkaca anggone bakal bangun pringgondani lono inggih kakang aku manut lawan dawuhe si kakang bagus yen to mangkono dadi toto siang kali ayu to tan samar pamoleng sukma sinup kaya winayang sepi
sinten ingkang wonten inggah Pandhapi Lagah Pindulu Prabu Pandhita Durna kinanti Patih Harya Sepunika damel rakyat Patih Harya Sepuh ngaturaken sugeng rawuhipun. Yen anak Mas Brajadata inggih widodo wiswanipun teng bapa nggih. Salampaken kunjuk ngasanipun anggen Brajadata inggih kula tampi dawa samsang. Dadosaken kejon panggalipun teng putra pun Brajadata Bawa Adhita Durna.
jalur gunung Adharen Pagilya Bapak Pandhita Gunarawuh wonten ing Kadipaten Permalang mriki Bapak wonten wigatos menapa Bapak Pandhita Guna. Oh, nggih. Jajengipun Bapak matur ing kata-kata kok bisa mangke wonten patipun aturipun Bapak nyuwun ing samudra pangaksami. Dene prakaripun Bapak menika boten sanes. Setunggal aku kuwi kawilujenganipun anak anggen Brajadenta lan sakadang Braja. Nggih, matur sembah nuwun. Dene gatosing manah. Iki Bapak menika badhe nakinaken. Nakinaken menapa? Miturut jae wong kathah. Napa leres yen to ingkang putra menika wayah kula Garuda menika badhe bangun negari Prenggolani. Mohon menapa menika leres nggih? Nggih, Bapak Dena. Pancen akal ngaten. Miturut aturipun Nawala ingkang Jumawah wonten ajaripun pun Buddha Brajadenta pancen leres yen to anak kula Gatotkaca menika badhe ambangun negari Prenggolani. Nah, tegese kabar wau pancen nyata boten namung bintawang kok nggih. Boten. Lawon kados menapa Bapak Dena. Sekedap kula tak matur iki. Kula tak matur nggih. Miturut pemanggihipun teng Bapak menika yen to putu kula menika badhe bangun Prenggolani menika rasane kok boten trep. Boten wonten leresipun awit napa? Gatotkaca menika sinten? Gatotkaca menika wayah saking Prabu Berbuka. Ingkang ijin saking bogarpanipun Dewi Arimbi inggih menika kadang aduh ingkang kalih sepuh. Nggih. Astunipun Dewi Arimbi menika menapa Gatotkaca menika boten gadhahi hak sakuwing tumrap negari Prenggolani. Napa menika Gatotkaca menika bakal duwe pangarep-arep bangun Prenggolani menika nyalahi pranatan. Nyalahi pranatan kamangka anak Mas pinangka pepun dene Gatotkaca kok boten dicaos ngertos. Ateges Gatotkaca menika gadhahi penggayuh ingkang boten sae. Bapak. Nanging dadosaken rengu malah kula menika para semaken. Sasampun Kakang aripun dibur wonten ing paprangan Tingawan Raden Bratasena. Kula sakadang Braja sampun prasapa sumpah wonten arsanipun Kakang Arimbi bilih kula boten badhe ngucik-ucik bab kaprajan negari Prenggolani. Sedaya kula pasaken sak bekahe dumateng Kakang Arimbi miwah Raden Bratasena. Oh, nggih. Kok cepet banget to. Cepet sanget arep paduka menika anak Mas Brajadenta. Janji menika kanthi kala rumiyin. Kamangka jenenge ngucapke janji niku boten wonten seksi tiyang gawe napa mleh. Janji menika boten diserat wonten ing layang perjanjian. Dados panjenengan anak Mas Brajadenta menika sah-sah kemawon menawi badhe ngrencati janji mau sak menika kathah kok. Para punggawane praja sing pun disumpah ten dhuwure kitab suci nyatane ya isih akeh sing melanggar. Nggih, contone apik. Patih Harasena menika. Dados patih negari Ngastina wah korupsi akeh tenan. Kamangka wis disumpah. Bukan wedi dosa kok ya dia. Boten. Sing penting awalan donya niku golek kesenengane. Kesenengane awake dhewe Kakang. Akeh. Ngoten lho. Menawi to yen to anak paduka menika payah kula Gatotkaca badhe bangun negari Prenggolani. Pangajaban itu menapa? Jaman tos. Menapa? Ora ya ing tembe sesuk bakal dadi ratu. Bakal jeneng ratu kamangka Gatotkaca menika boten duwe hak sakuwing tumrap negari Prenggolani. Paduka anak anggen Brajadenta temtunipun kemutan.
pejaipun ingkang Rama Prabu niku kaliyan sinten? Kaliyan Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Menika sinten? Menika wong tuane Raden Bratasena iki singgahe utawi eyange anak kula Gatotkaca. Terus sinten Raka? Raden Arimba gugur dening Bratasena. Bratasena menika sinten? Bratasena bapak ramanipun Gatotkaca. Ateges besok yen Gatotkaca menika bakal jumeneng ratu ing Pringgondani. Paduka anak Mas Brajadata lan sakadang bakal dicutat kaya wejit, dipancal kaya gelas. Tundhone aku bakal dingge kesek munggah sare, nggih. Leres pangandikanipun Bapak Pangbandana ngarep docokane kok wis suwi banget pangakaipun Bapak niku kadokan yen kok Gatotkaca jumeneng ratu ateges panjenengan Mas Brajadata bakal dienggo kesek pramila saking pamanggihipun Bapak Drona. Mula sakderengipun sedaya menika kelapan carane paribasan sedia payung sebelum hujan, sedia uang sebelum jajan. Mila Mas Brajadata monggo Gatotkaca dipun cindra dipun sirnaken wonten ing bumi menika. Dai Brajamusti Madyaipun Gatotkaca ora perlu gunakan tambah atur mesti jadi wis minengake apa syarat bukti bisa iki iya akak banjur apa sing bakal akak bojo entuk dawuh marang aku lumarapo yang Pringgondani gunakan jalur prapane sing Gatotkaca durung lega rasane gunakan yang belum bisa adu arep marang Gatotkaca. Kersane kakang piye sing baku kakang arep jabel sumpahku. Kamu ten Pringgondani bakal jaluk bisa kalau sareng apa kang dadi pengayuanku. Gatotkaca kudu sirna saka lain bumi iki. Mojo ati kali bengkale tumrap lumarapo ana Pringgondani adekno sing Gatotkaca ing ngarepanipun kakang. Pun kakang binabangan nugel bumi si Gatotkaca. Aduh kakang kaya mangkono ya suka panemu kulabian Gatotkaca kudu sing musuh ayo sing ijil saka kandange dhewe dadi ra perlu sangga rugi awake dhewe menapa dadi saka gurune negara Pringgondani rasa dengan kang bunuh hati angkato bali ora bosai Gatotkaca gulumu tak wejo yo ngakal jalo tambahi pengestu yo kudu bisa berkah yo
sekaten. Inggih Bapak. Mangken iki lho. Adat sabenipun menawi anaken pisowanan menika kadang bojo menika kopret. Niki kula sampun kepanggih kalian Raden Brajamusti. Braja lawatan menggah wonten ing kene kula. Niki braja wingko kula kepanggih wonten ing angkringan lapangan Wijirejo. Panggih. Lah niki kala bendara wonten pundi? Abraken menika Bapa Durna. Saderipun Bapa Durna lan Ragyapati Arya Sukuni kala wau-wau wonten negari utawi Kadipaten Permalang mriki. Kula sampun sarembak kaliyan kadang kula nanging adi kula kala Bendara boten akiyogyani yen to Braja Denta bakal jugarake utawi bakaraken Gatotkaca anggone bangun negari Penggondani. Lajeng kala Bendara kula tundhung minggat saking Kadipaten Permalang. Lah menika salah besan. Ngantung nggih. Lapatipun panggenan pundi? Kula taksih ngertos. Yen kala Bendara menika lunga saking Kadipaten Permalang menika teges sampun ngertos menapa ingkang dados rancananipun anggen Braja Denta. Kurang kanyurung mesti mangke kala Bendara menika badhe wadul karo Mbak Nune. Wadul karo Dewi Arindi. Kamangka ten Penggondani mestenipun Penggondani menika gadhahi gawe ajeng bangun mestenipun para Pandhawa dikempal makempal boten kami Pandhawa. Pandhawa menika sekuntunipun duwa wangun Mandura. Nggih. Samangke menawi kala Bendara boten dipun sandhet anggenipun sowan wonten ing Penggondani tertentu mungkin bakal geger-geger. Kersanipun Bapa Pandhita Durna. Mugi dawuh saking ngarsanipun anak anggar Duryudana. Sowanipun ke Bapa menika boten sanes dibakal paring sabyatu. Mbok bilih Kadipaten Permalang menika anggadhahi boten ajeng bakarake anggone Gatotkaca bangun Penggondani. Kula sakemenika kula nyuwun dipalilah kula badhe nganti Wadyabala Kurawa nyegah supados kala Bendara boten siyos sowan wonten ing negari Penggondani. Nggih, menawi mekaten kawersan Bapa Durna. Kula pun Braja Denta aturaken gunging panuwun. Diripala dan Kurawa saged sabiyantu anggenipun gadah gegayohanipun Braja Denta. Boten napa-napa. Lan boten dawuh-dawuh anggen kula sowan wonten negari Penggondani. Mergi samangke dipun dawuh bilih anggenipun bubar menika kedah sadurunge salat tahajud. Nggih. Menika namung dawuh sing panutrah. Nggih. Kang Bapa badhe mandan pasiran ketapake Wadyabala. Nggih. Inggih Bapa Durna. Ingkang atos-atos sampun kados lare-ale. Semanten ugi kula ugi badhe mandan pasiran nggih. Ragyawati nggeraken tindhaipun Kyai Brajalamatan. Bunggalo kang padha sowan pun kakang bakal kundur kedaton bakal mancing oleh sanggar palanggatan supaya bisa nampa kamulyan Kyai. Thank you.